Menggandul kalau. Delok kok. Ya ora. Tunggu masuk. Ini acara bersih desa teman-teman. Jadi acaranya siang malam. Mae cek boh golek masker gak barbar. Mengkono inggih kula menika dipun paringi panjang yuswa kuwi njaluk urane aku teman-teman ki dalange lagi njalukmu nang kersane Gusti sing nyeritakno kisah ngono tempat ini sendiri kados ngeten iya kowe pengen sakti inggih aku tak utus ki lho inggih kula menika dipun utus menapa iki kowe yang bisa mlebu cagak saka guru Loreta iki rono metu gua kultok ya kowe mlebu cagak saka guru Mekah Loreta mekaten iya yang kowe bisa mlebu betul sekti mlebu gunung ya inggih badhe kula estakaken Montor minggir. Beli apa? Dawet teman-teman. Bakul sate gule ya enak. Bakul tepo ya enak. Sembarang enak ki. Ki sampai malam, siang malam ada. Jadi we gak usah dikaliran. Bakul panganan sanduk kayak gini. Ki ngajak jalan-jalan sik. Bakul sate gule. Aduh. Kira wono cek akeh teman-teman. Jadi buah kolagen sanduk tapi saloke urung apa? Bisa mlebu bisa metu. Iya. Saiki ya Bapak Ngaji. Pangan dong, Bang. Apa pipulku ya? Iki anakku ngajak apa iki? Jak dulu bakul, tapi saloke rong kode dasar. Piye to iki? Iki anakku. Gorengan, sembarang enak iki. Sosres. Mainan sembarang pokoke iki. Nggon aku sok jemah apa keleh ngomong wong-wong jemah paing bopong no teman-teman. Ya bakul ki sak rono-rono bakul kabeh. Rono sik. Ki malah nek bengi rame. Gombal ya nek. Batagor. Barang kaler ki. Wes sampai kono tak sak anu Dik. Sosres. Toh. Hah? Nah ya war beli apa? Salah orang muda dasar cak. Wes ayo balik. War beli apa?
Ini nek bengi rame neng kok bengi mulai jam 5 lho biasanya rame aku ndek ben soalnya wis tau rene budal setengah 5 kae rame banget besan. Jadi bakul-bakul wis padha siap kabeh. Nek iki kan jam-jam iki jam setengah 3 jam 3 iki. Wis padha maksudnya anu. Nek padha dasar kabeh. Jaran. Dia apa bos? So ya enak. Barang enak ini. Kopi. Mainan. Es. Beli apa? Nah, kita lanjut dengan pentol Pak Mumbluk teman-teman. Kita ada di depan pabrik Sintek tepatnya. Nah, sebelah ini anak pabrik global, pabrik bola loh. Lagi mau mantuk sengko ndelok wayang langsung gas rene. Variannya ada pentol tahu sama pentol, terus pangsit. Ndi ra iso main lho. Berarti nek libur pabrik di rumah, Pak? Iya. Rumahnya bajulan, teman-teman. Kuat itu? Enggak. Pakai kuaci kita. Nah lho, jalan 5.000 sak ngok lho. Bayuh, ibuke sampai gak kuat kalau nggawa es. Hawane panas, teman-teman. Sing 5.000 sing satu putihan apa? Enggak. Hah? Enggak. Enggak. Yogurt tuh mampu. Sama aku main. Oke. Oke, mau hari Jumat, teman-teman. Apa? Mas. Marilah. Aku biasanya tahu kerja kene, tapi sebelum digawe pabrik Sintek, jenenge pabrik KMBS. Iki jadi pabrik Sintek, teman-teman. Pabrik sing biyen wis bangkrut. Aduh. Halah. Ini parkiran, sebelah sana ya parkiran, sini parkiran tok. Tapi malah cuan, teman-teman. Per motor 2.000 kali berapa ratus orang. Nek duwe lahan ning sekitar kene iki cocok gawe kos-kosan, gawe kuliner, tapi sing cedak-cedak pabrik kene. Alah ora iso, ora cetha. Jaluk yo ora cetha. Dang. Enggak bisa kok. Satu putih apa? Campur. Set. Sada. Ini langsung dicek ngene terus ngene.
lagi. Nah teman-teman, setelah dari Pak Mumluk kita lanjut ke Wonoayu. Apa jenenge ning warung lesean sebengi. Yo ngono namanya. Udah. Warung lesen. Apa ki jenenge? Jualan tepo terus gorengan sama es dawet. Aku beli es dawet. Bu, pokoknya dinongki aku pengen kuliner. Mah, lihat nih. Hah? Lihat nih. Jadi jualannya ning jero cangkeng keblasok teko kulan. Lah batin kula tirase bengkel terus kok genek dasarane ya. Nggih. Begitu Mbak, Tengklek kula. tengklek. Nggih. Tapi seketa teng lebet mboten bleduk. Iki kayak bapak Asril. Oh, Ya, Bu. tak kira bapak Asril. Lihat nih, Bu. Saya motor. Wah. Patokane bengkel teman-teman. Pokoknya di bengkel sak WC selepan. Ya gitu. Buka sampai jam pinten, Bu? Bukanya sampai jam pinten? Sampai misa. Kalau lontongnya habis ya sampai misa. Biasanya ya sampai maghrib. Lebih sedikit. Akhirnya kita pulang sampai rumah teman-teman, tapi kimangan batu kuntek mangannya aku tekon dalan nih agak gak kuat sepeda baterai entek akhirnya ya wes meluwak walon-alon lagi mengentok pentol dawet terus kayak mau pentol yone sing nang jero tapi pentolnya saithik 5.000 akeh ngene Pak Mumbluk kayak mau sing sangka wayangan saithik jan gak yo ngono kae lho Pak lumut terus karo telur gulung sosisnya dimaem nang kono. Lah dadi entuke kuwi mau kuwi emang pengennya kuliner ya wes kuliner akhirnya sembarang ditukoni ya dong. Nah ki akhirnya tak tutup sampai di sini teman-teman. Nanti disambung lagi lain waktu. Oke. Akhirnya pengen konsisten cuma waktu nih sing tepak ki bolak-balik latihan neh anu kanggo perpisahan wi aku jan benek waktu sing kemarin nih meladen tuh urusan awet guri omahku mantu terus bareng guri omah bar meloncat neh ning Andik Ratan yo mantu jadi tuh urusan waktu belas jane pengen konsisten terus-terusan mendino pengen jadi dongakne ae teman-teman. Kemarin juga dapat kiriman daging kurban dari Mbak Vina pas hari raya besar kemarin. Terima kasih buat Mbak Vina, semoga berkah selalu. Mesti gak lali karo Nining. Terima kasih pokoknya wis piye intine aku nganggep keluarga Kenongorejo tak anggap keluarga ngono. Intine ngono pokoknya. Apa jenenge buat yang sudah support aku, support sistem besar, terima kasih. Aku jane kangen karo teman-teman lor tapi kuwi lho ngene waktu teman-teman. Kaya Mas Doyo, Tomblok, Saprol, Mas Sandi, terus
Mas Dian Kucing, Pak Didik kula. Cuma aku nak arep ning nggone Pak Didik ki waduh lho teman-teman. Jan. Adoh nemen. Terus kadang aku ki sungkan arep rono tenan sungkan. Sungkane apa ngono Pak Didik enek kerepotan apa jam istirahat aku gak penak ngono. Jane pengen tapi ya kuwi lho. Akeh gak penake aku nek karo Pak Didik. Dan untuk vlog kali ini tak tutup dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.